kowe ngapa? Ayo, aku yen murka wujud kaya ngene, genah. Mergo kelakuanmu jahat, pakartimu elek. Kowe seneng mangan bandane rakyat, bandane negara. Mulane murka ya wujudmu buta ya ngono. Mergo pambeganing buta iki perlambang murka. Rasa cerewet kowe sing ora. Gong mati aku culno le aku tak mlayu. Aku nek tak aturke punden Pandhawa aku nampa budana, aku nampa paukuman. Kowe wajibe nyaur keluputamu nganggo pengadilan. Jembah miring ulun kapur bori sang murmur bengerat ning sahanan ingkang mringkanang sing tasih kang sawagung sagung ring belahan nyuwang kanan pamujenga
Raja sabrang pinastan negari ing Loji Tengara ya ing Kadipaten Loji Tengara. Pranyata Kadipaten Loji Tengara kebawah keperintah negari Ngamarta. Nalika semanten sinten ingkang pinitados ngasta bawat keperintahan Kadipaten Loji Tengara. Nenggih menika warnane pinacados dening para Pandhawa Kirana Petruk Kantong Bolong ing ajejuluk Sang Adipati Kantong Bolong. Tunggal minangka dadi kamituwaning para kawula sak Kadipaten Loji Tengara sineba sangganing para nayakaning praja tumenggung Ludra miwatu menggung Angkara. Terus kepareng ngamarsaning Sang Adipati Kantong Bolong dadi kumangru jeneng pangandika Sang Adipati Kantong Bolong ingkang dereng kababaring lisan. Alukon lakuning lekas lumpita linuting pitung kadung kabareng hamomong memangun manah rahayu Kaiwono tanah kolong karajating plaja kawuryan mus sunyaruri
alupi ati lar silas tuti no sarjana kelu kalulun kala tidem tandhaning dumati handayang ratining karo tekan rupita ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara tumenggung Ludra nggih wonten timbalan ing adhawu sinuwun miji dhateng pisawanipun ing abdipun tumenggung Ludra lan kowe tumenggung Angkara wonten timbalan ing adhawu sinuwun miji dhateng pisawanipun ing abdipun tumenggung Angkara sabloke kowe manut lan bangun miturut kelawan apa kang dadi ngendikaku kowe iso ngrasake dhewe yen uripmu mubra-mubru uripmu sarwa kecukupan tinimbang sing wis kelakon ora ngono to nggih kula pengin kula raosaken benten kalian warsa ingkang sampun kepengker nah ya ngono kuwi ora usah perlu wedi karo para Pandhawa mergo Pandhawa kuwi parane adoh mongko Kadipaten Lojitengara kene iki dadak nyabrang segara ya nadyan kowe karo aku kuwi isih kebawah keperintah utawa isih dadi rehaning para Pandhawa ning gandeng aku wis dipercaya minangka dadi tetungguling para kawula ning Kadipaten Lojitengara kene mula peperintahane ya manut karo apa sing tak karepake manut karo pernatan ingkang wis tak tetepake inggih saperangan ora ketang awake dhewe iki nganggo dhuwit pajek saka kawula ning sing wigati siji aja nganti kawula ki ngerti nek kesugihane awake dhewe sarta keperluaning uripe awake dhewe kuwi pancen yo jupuk saperangan dhuwit pajek saka para kawula inggih wong nyatanipun ingkang kula raosaken menika was kuwatir lan sumelang menawi ngantos mangke kawula ngertos bilih keklempakaning arta saking kawula menika boten kagem kasejahteraning para kawula nanging dipun agem kula lan panjenenganipun Sang Adipati Kanthong Bolong menawi ngantos kawula mangke murka kados pundi mula aja nganti ngerti goblokmu kaya ngene iki kudu sing pimpen kudu sing ngrunsit aja nganti kawis tara ha piye carane mengko dialasanke dienggo utawa gawe alasan nek dhuwit kawula utawa pajak kawula kuwi dienggo dandan iki dienggo dandan-dandan kae dienggo dandan-dandan kae ora ana nyatane sing baku kawula iku ora bakal nakokake perkara dhuwit kuwi engko sing dienggo dandan-dandan ming separo sing separo nggo kowe karo aku mekaten sinuwun nah perkara kaya ngono kuwi kok rumangsaku aku terus kaya wegah kehilangan derajat pangkat yo nadyan derajat pangkat iki diparingi dening para Pandhawa ning aku kok kaya ngrasake ibarate kaya dene ngemut gula krasa legi moh lepeh monggo setahun ngarep iki bakal ana pemilihan ya kuwi adipati utawa pengareping papan-papan sing dadi rehaning negara Ngamarta nah kowe ngerti dhewe to aku mesti bakal nyalonke meneh inggih mergo aku moh nek kelangan derajat pangkat sing kaya ngene iki apa aku kon bali dadi kere meneh ming bola-bali goro-goro terus karo Gareng karo Bagong ming wingi dolan endi nang Gembira kok ora jelas-jelas mula aku kepengin ngundhake derajat pangkatku sarana aku arep nyalonke meneh minangka dadi pengareping Kadipaten Ngeloji Tengara nanging nuwun sewu kathah-kathahipun para kawula sakmenika menawi saking sak pangertosan kula sawetawis kathah ingkang sampun boten pitados kalian Gusti kula Sang Adipati Kanthong Bolong kula nuwun pangapunten boten sabab saking menapa kula piyambak boten mangertos krana saking menapa dene kawula kathahipun sami klesak-klesik reraosan babagan anggen paduka mangreh para kawula sak Kadipaten Ngeloji Tengara menika dipun anggep kirang saged damel tentrem ayem tuwin kirang saged damel
mapanipun para kawula. Aku ora kawula. Kawula iki wong isor. Kawula iki iso ngrasani ning ora iso apa-apa. Dadi kowe rasa kuwatir. Aku duwe cara sing jitu. Ngerti jitu? Mboten jitu pripun. Jitu ki siji pitu. Jitu ki sing pancen ya cara sing iso tak nggo. Agul-agul supaya aku sesuk ana ning pemilihan sesuk menang meneh. Caranipun kados pundi? Sebar. Kawula kei dit. Iso kok. Kawula saben sak sirah kei pira? Mengko duwite aja njukuk kesugihaning Adipati Kantong Bolong aja. Ning awake dhewe nggunakake anggaran daerah. Waduh. Dadi anggaran tumraping kanggo kamuktening para kawula kuwi gunakake dienggo pemilihan nggo supaya aku iso menang. Nuwun sewu. Kula kok mak tratap midhanget panjenenganipun Sang Adipati Kantong Bolong. Dra lho, Dra. Kowe iki melu aku. Kowe iki kudu nyengkuyung karo aku. Nek aku sesuk ora iso kepilih, kowe amblek, kowe dadi kere. Nek kowe gelem nindakake apa sing dadi dawuhku, sebar duit cukup saka duwite para kawula didongke ning kawula meneh. Sandas 100 apa sandas 50 pokoke kon milih Adipati Kantong Bolong. Wis to. Kawula iki wis bereng karo duit. Nek dinehi duit mesti bakal milih karo aku. Lah nek wis kaya ngono kuwi ora ana sing iso menang karo aku. Mengko mung kari tidake wae. Menawi ngantos wonten dosanipun. Dosa iki apa dosa iki atus kloso apa piye? Nek gaget ki rasa gas dosa. Dosa iki iso di etung karo sing gawe urip. Saiki ki isih urip aja mikir dosa. Ngono kok wedi. Nek pancen kowe wedi dosa aku sing nanggo dosane. Nek pancen aku ku nyebar duwite kawula ki tak nggo srana aku menang nggone nyalon minangka dadi adipati ing Ngeluji Tengara. Nek pancen ana dosane tak sandange. Wis, ora usah wedi. Aku sing nyandang dhewe kowe ming nindakake dawuhe Adipati Kantong Bolong. Ngono wae dawuhku. Leng-leng ing daya mangungkung. Ganduan rimang lilino tanpa kandhin. Yen tantulusa amangku Sang Dyaku Utama. Nalindra mudha wuwuse angrerepa. Nalindra mudha wuwuse angrerepa. Yang lungin gadung malengkung lir kaleresan. Palukon lagu ning lekas kita linut ing kidung. Piye ngomong keselikon to derek wiwit saiki kudu diwiwiti no awak dhewe nyolong star supaya aja nganti kawis tara kita paringi duit iki duwite kawula ning dono mring kawula aja ana sesuk tumapake gawe yen ana pemilihan ya kuwi adipati ana ing Ngeluji Tengara kudu kon milih aku duit kuwi dadi syarat dadi srana supaya sesuk milih aku ben aku tetep minangka dadi tetuangganing masyarakat ana ing Kadipaten Ngeluji Tengara. Prasta dapat uga parenggilan ana kula aturi namaringaken bidhal dinten samangke. Angkara aja nganti wedi. Tainen saben sak kawula iso nglumpukke wong pira. Gunggungan etunge pira wene ana. Nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Thank you.
jeng beda kumura sangking jroning praja kung ingkang Balakaswa Prabu Sandanira Surya wedalira saking Jalaniti arsa madangi jagat mungup-mungup pandeng sapucaking mukir Kakang Ludra jroning nyambut gawe iki sajaya atiku kok melang-melagi ora usah dadak nganggo petungan ora usah dadak dilebokke ning ati pokoke awake dhewe manut ngendikaning Sang Adipati Kandhong Bolong upama panjenengane kepilih meneh minangka dadi Adipati ana ing Loji Tengara nadyan kebawa keperintah negara ing Ngamarta nanging kowe karo aku ngrasake legine ngrasake kepenake nadyan sak temen-temene rada-rada kurang junduk lan kurang mathuk karo atine awake dhewe nanging kabeh mau ora usah dadak mbok penggalih sing baku uripmu lan uripku iso urip luwih saka uripe awake dhewe sing wis lakon iso sugih iso numpuk brana picis kula warga kecukupan nadyan dalane sarwa ora bener nanging Sang Adipati Ngeloji Tengara ya Sang Adipati Kandhong Bolong wis paring pangandikan dheweke ingkang saguh nanggung dosa saguh nanggung karmane yen to besok bakal nampa paukuman saka sing gawe jagat yen to pancen kaya mengkono siadi tak paringi saperangan dana Prabaya goleka kawula sing iso nglumpukke kawula sak akeh-akehe didumi dhuwit supaya sesuk gelem milih Sang Adipati Kandhong Bolong lenggah maneh minangka dadi Adipati Ngeloji Tengara yo Yayi ayo tak derekake ayo Kakang nyatlang ning kalang panaglar pandhan muncar dinane retekunang suraksara tekan Kandhong kasalan pacaring konameng kekono kondang ganjing langit kelap-kelap katon lir kinjanging risang nawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kula ngatonaken bekti kula kunjuk Gusti Tumenggung kowe kawula Loji Tengara inggih paling lumus banget sampun wonten 3 wulan menika kula mboten abuh mergi Sang Adipati Kandhong Bolong ngendikaaken menawi kedah tanggap darurat boten kenging melakukan kegiatan menapa-menapa selaminipun 3 wulan menika tambah setunggal wulan menapa boten kula menika sami kemawon dipun idyak cengele monggo sinuwun Prabu Ngeloji Tengara Prabu Adipati Kandhong Bolong menika boten paring kamardikan kados kula bong anu tiyang-tiyang seni menika lajeng dipun paringi solusi kados pundi sak mangkenipun supados saged pentas nanging nyatanipun namung dipun kendelaken kula kinten ingkang dados kurban namung bangsa seniman kados kula lan adik kula Situsia menika Situsia menika masih lemu wong isih iso utang dadine utang tegesipun sapa sing ngilih 10 balekake 16.000 menika sami kemawon boten kok lintah darat ning jan dirubung lintah
mesake uripmu. Inggih, mula panjenengan nggih kedah saged ngaturaken panggresahing ati kula menika dhateng Sinuwun Prabu Kantong Bolong. Paring peraturan nggih kenging monggo mawon ning inggih kawulanipun menika dipun tuturi lho kowe lho nyambut gawemu apike ngene. Supaya kowe iso obah kowe ngene ya, kowe pentas ning penontone ora entuk luwih saka semene. Terus ya lelungguh kudu anu ngaten menika tegesipun bijaksana, menggatosaken dhateng kawulanipun nyatanipun ya. Sing dinae peraturan tarma diwenehi solusi lan niku ibarate kaya dene montor mogok wis ora iso diuripke ora mlaku waline bosok bane gembos terus remuk didol rongsok anu ora payu. Iki ngene, kowe tak kaweni dhuwit gelem ora? Nyane napa guyon apa? Ora guyon ning tenan. Iki ana pirang-pirang dhuwit. Kancamu pira? Rombongan kula menika 26. Kabeh butuh dhuwit. Wah, betah, jelas betah. Ampun malih kok rombongan kula niku dadi pengarepe ya butuh kok. Yen pancen kowe butuh dhuwit tak wenehi dhuwit ning ana syarate. Syaratipun menapa? Syarate sesuk yen ana pamilihan ya kuwi wong kang bakal lenggah ana ing kadipaten Ngloji Tengara kowe kudu milih Sang Prabu utawa Sang Adipati Kantong Bolong. Oh lan nuwun sewu wong peperintahanipun menika mboten sae menika. Ora kudu gelem mergo kowe wis gelem nampa dhuwit. Nek kowe gelem nampa dhuwit kudu gelem milih Adipati Kantong Bolong. Yen ora gelem nampa dhuwit ora apa-apa. Ning selawase kowe bakal takjing, uripmu bakal keserakat ana ing Kadipaten Ngloji Tengara. Alah. Nasibe kawula cilik ya kaya ngene to ya, Dik. Lah iya ya, Mas. Sama dhewe ya ngrekoso tenan. Lah iya lah miturut kowe piye? Nek ming perkara nyoblos utawa milih Sang Adipati Kantong Bolong ngene. Kakang sawetara saperangan probiya wis tak wenehke marang para kawula. Aku ya wis saperangan wis tak wenehake marang para kawula. Sing wigati apa dawuh Sang Adipati Kantong Bolong wis dileksanakake. Sesuk liya dina gandenge sawetara wektu pamilihan Adipati ana ing Adipaten Kantong Ngloji Tengara kene isih sawetara sesuk dibaleni meneh. Ayo padha bali dhisik. Ketemu karo keluargane awake dhewe luwih-luwih dhisik Yai.
ingkang muswita asiring samirana mrih sekar skandana maweh raras renaning dia Namit pasang kaliman tabe tinebena ing lodune dumawahing tawang tuwang. Dancane enten apa to sinuwun? Nek pancen Bagong niku kleru, Bagong niku salah. Terus kula ajeng dipidana. Mbok rasa dijak tenggon sing sepo-sepi ngenten iki. Terus kula niku dipatrapi pidana nek perlu ditonton piyai akeh supaya sami prisa nek pancen Bagong niku luput tetep nampa pidana arepa Bagong niku abdi sampeyan. Sing jeneng pengadilan hukum negara Ngamarta niku mboten bau karo kapine nindakaken dana wesi asat. Nadyan niku kulit daging mongko luput tumraping negara dipatrapi paukuman nadyan to. Nuwun sewu wong liyanan kebrayan ning labo-labet tumraping negara Ngamarta tetep diparingi kanugrahan. Ngoten niku jenenge pengadilan yang adil lancar. Adan. Nek sampeyan terus kula dijual-jawel dijak mriki dijak mriko rame pindah golek nggon sepi. Jane enten apa to? Engko gek kula ajeng mang perkosa. Bagong. Aduh iki kata-kata halus ngene iki biasane terus malah menyesatkan. Wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Satemene aku kuwi entuk dawuh saka Yayi Darmaji. Darmaji niku Puntadewa. Oh nggih. Puntadewa terus klebu Werkudara Janaka. Kyai Aji kuwi penggali resah. Resah dan gelisah. Aja dilagokke sithik. Aku ngerti kuwi lagune Obi Mesaku lho. Tresnane modern tenan iki. Ah ngerti lagu kowe. Wis to, aku ki nek tok marai guyon mengko ndak suwe-suwe aku ya guyon. Mula iki rembug sing wigati. Nggih. Ngendi-endi papan kawula padha ngresah. Nganti tekan talingane Kyai Darmaji yen to akeh nalindra ingkang wis didapuk dening Kyai Puntadewa supaya nglenggahi negara-negara sabrang. Ingkang kabeh mau kebawah keperintah negara Ngamarta. Ning gone nindakake pemerintahan tansah nindakake mangan bandaning kawula tegese mangan bondo negara. Wow, korupsi. Iya. Nglembrah ning endi papan. Mongko persasat kaya tukuling jamur nganti ora iso dindakake. Lah, penggaling Kyai Darmaji tumuli kepengin ya kuwi gawe sawijining pakumpulan. Pakumpulan ya kuwi wong sing bakal
Mbrasta wujuding menungsa-menungsa sing demen mangan bondo negara. Wong-wong sing seneng korupsi. Iya. Tegesno tembung sing saiki. Nggih, sampean ora paham, sampean SDM rendah kok. Ndasmu kuwi. Ratu edunake SDM rendah. Nggih nyuwun ngapunten terus sak bandure. Lah, mongko miturut pengendikane Kyai Darmaji, wong sak negara ngamarta ning aku omong kowe aja gembira sirahmu lho. Aja gleleng, aja gaya. Nggih. Miturut pengendikane Kyai Darmaji, wong sing jujur katone ala, nanging wonge jujur kuwi ora oleh kejaba mung Bagong. Cocok. Cocok. Andal. Kula niki pancen dititeni karo wong-wong kanca kula ya tetepungan kula. Kula niku pancen wonge agal growal-growal wong ngene wis sakarepe dhewe. Ning kula niku urung tau kok sing jeneng nyuntet dhuwit sithik mawon urung tau. Panjenengan prisa piyambak nalika nek panjenengan ketemu kali kula Bagong tukono rokok. Nate susuke kula sak ketoke wis. Wah nika pas lali. Ning biasane mboten ajeng kula untet mesti kula kondurke beda kalih gareng beda. Nek mesti diuntet duwite. Terus kersane kowe bakal didadekke pengareping para wong-wong iki mesti nuding bakal mbrasta wong kang seneng mangan bondo negara. Tegese kowe dadi pengarepe ketua. Iya pancen ngono. Oh, nggih. Ning iki abot lho Bagong, yen kowe ora iso ngleksanakake dadi dawuh Kyai Darmaji, kowe malah bakal nampa pidana. Nanging yen kowe pancen tegel mbrasta wong-wong sing seneng mangan bondo negara, kanthi ora mandang sapa wae sing bakal mbok cekel mau, najan to kuwi wong liya kulite daging sedulurmu, yen perlu sanak kadangmu, yen pancen luput lan kadenengan mangan bondo negara, nganggo bondo negara kanggo keperluaning pribadi, kuwi wajib mbok cekel. Yen kowe ora tegel, yen kowe ora iso nyekel tegese tetel. Kapi tayane Kyai Darmaji nggono wis ngangkat kowe minangka dadi pengareping wong kang bakal mbrasta, wong kang mangan bondo negara mau ponakan Bagong. Leng-lenging driya mangu-mangu. Mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin. Tanpa kanin yen tan lulus samangku sang Dyah Utama. Sagura, saha kanthi sumpah prasetya dipun unggul oleh kitab suci kula tetep ajeng nindakake dawuh Sang Prabu Puntadewa. Mboten ngomongaken menika kadang sanak tangga tepale najan menika tesih kulit daging kula dhewe. Nek pancen gawe rugine negara sarana mangan badhok bondo negara, kula sing sago bakal ngrangket menungsa menika. Bagus. Wah, aku seneng krungu sumpahmu. Oh, syukur Bagong aku seneng. Iya Bagong aku seneng. Nek seneng kowe akeh tunggale. Kene iki sumpah ya menak-menik lho. Tegese wis antep tenan. Antep. Wis tak banduli ya wis antep. Ora usah kuwatir. Yen ngono, wiwit dina iki ana dawuh. Sadurunge kowe mengko budal, kowe entuk kampir ning Karang Kadempel pamit wong tuamu, nggih. Ana adipati ingkang banget-banget nggone ngrogoti bondo negara. Mangan bondo kawula. Dene adipati mau mapan ana ing Kadipaten Loji Tengara. Rangketen. Bandanen atur Sanata Prabu Puntadewa. Siap ning yo niku. Ketua sarunge elek. Sandangane kaya ngene niku. Kula ya manek nek kaya ngeten iki ya diparingi ra napa lah sandangan napa lah mantol napa-napa supaya kula rada gleleng napa ame nganggo pakaian kaya nek ngaku ketua komite pemberangusan korupsi ngoten niku ora percaya Werkudara. Nggih. Ana sandanganmu ora? Ora entuk sandang aku dienggo Bagong. Arjuna mbok sili ana sandangan men ketok merabot mboten kemawon kula Prabu mboten kula sampun nate maringi ngampil mboten wangsul dipun dol wonten luwakan. Iya to? Ayo karang perlu Lah terus karmu panjenengan kudu golek sandangan aja kuwatir. Aku nyimpen sandangane Setyaki kok tak wene sandangane Setyaki.
kene iki nek konangan sing duwe sampean tanggung jawab lho. Nang nganti kula ketemu Ndara Secaki. Bagong nganggo sandal tempiring siramu. Pripun? Aja kuwatir, kowe ki matura nek sing maringi aku. Nek kowe matur sing maringi aku Setyaki wedi. Oh nggih. Wah gleleng tenan. Oh lah ya kok ya cukup. Cukup piye kula dedel e. Mboten cukup sirahe gedene semene kok. Lah niki nek dienggo napa pacak gulu gogrok e. Ora sah pacak gulu. Wis kowe mangkat to kono. Ngestaken dawuh nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Bagong muga-muga lebda ing karya ponokawanku Cah Bagus nggih. Parang mampir wonten dalemipun bapak kula tak pamer karo bapak bab sandangan kula lan pacakan kula lan titel kula sing diparingi dening Sun Prabu Puntadewa. Sakarepmu sakarepmu nyuwun pamit sinuwun. Tak kira kolor tak dudut e. Lakuning lekat lu kita linute ngitung kadung kadareng hamomong membangun manah rahayu ora Bagong to truk adipati kandung bolong ya wis terserah apa sebutanmu ning nang kene kowe karo aku madhek ana ing kewajibane dhewe-dhewe aku kakangmu lho Gogong biyen kakangku jaman kowe urung dadi adipati dipercaya dening Prabu Puntadewa ning Kadipaten Loji Tengara. Bareng kowe dipasrahi wilayah Loji Tengara, kowe didadekke pengarep apa-apa sing tok lakoni iki wis dingerteni dening para pepundhen Pandhawa. Wis sawijining Narapraja pengareping kawula sing seneng meres marang para kawula. Gunakake bondaning kawula, gunakake bandaning negara, gunakake bandaning kadipaten. Wis ana kawula sing sowan ana ing negara Ngamarta. Lapor karo Sunan Prabu Puntadewa. Nek pemilihan besok kuwi kowe nyalonke meneh. Ning kawula wis tok dumi dhuwit sing tok kowe nggunakake dhuwit saka kawula. Dhuwiting kadipaten tok gunakake kanggo kepentingan pribadimu. Wis dingerteni dening pepundhen Pandhawa, Tru. Semobang wangaruna dinetrane nganggo rapuh sabdaning kokil ring kanikara saketer
kene donganing kunglir wuwu sing pene panca. Terus niatmu arep ngopo? Wong salah kudu diadili. Aku kakangmu ora nyawang kowe sedulur ora nyawang kowe kakangku nek pancen kowe salah tetep kudu diadili. Nah aku ora iso ngadili karo kowe. Aku ngelincati sumpahku dhewe nista pocapane Bagong terus. Aku ora nrimake. Lah nek pancen kowe arep cekel karo aku nek kowe iso ngalahke karo Petro Adipati Kano bolong cekelen. Lamet lho terus napeksa wani karo kowe. Sorry Gong. Oh, Adipati. Beleng aku. Oh, ayo. Ayo, aku yen murka wujud kaya ngene genah. Merga kelakuanmu jahat, pakartimu elek. Kowe seneng mangan bandane rakyat, bandane negara. Mulane murka ya wujudmu buta ya ngono. Merga pambeganing buta iki perlambang murka. Ora sah cerewet kowe sing ora. Kong mati aku culno le aku tak mlayu. Aku nek tak aturke punden Pandhawa aku nampa budana aku nampa paukuman. Kowe wajib nyaur keluput tamu nganggo pengadilan.
ganjing langit kelap-lapaton berkincang ing risang mawe gandrung Adipati Kanthong Bolong apa ingkang sira lakoni sayekti wis kawanguran dening Pandhawa ora jumbuh kalawan nalika sira wisuda minangka dadi pangareping Adipaten ing Ngloji Tengara sira Adipati Kanthong Bolong sumpah bakal dadi pengayoming para kawula lan tumindak adil nanging jebul isih blereng marang derajat pangkat isih blereng marang bondo donya kebukten sira nggunakake bondo negara mbok dumke marang para kawula saya besok sira kapilih meneh minangka adipati ing Ngloji Tengara kanthi cara kaya mengkono sira golek mukti kanthi gawe kapitunaning para kawula lan gawe sengsaraning para kawula mula kang sangka kuwi Adipati Kanthong Bolong iki Ngloji Tengara ingsun copot kelenggane minangka dadi adipati lan bali dadi Panakawan Suram Diwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umel kocam raknya maratani nyuwun pangapunten sinuwun kula lepat jebul sak tetek-teteke petruk niku saampu-ampuhe wong niku pancen bener ngendikaning Piyai Sepuh. Godha sing abot dhewe niku godha perkara brana picis, godha perkara derajat pangkat. Wong nek wis rumangsa penak lungguh ten kursi sing apik niku saben terus lali karo kahanane lali karo Purwadasena. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu kados pundi kula mboten mentala nyumurupi kan Petruk. Inadan kados punapa Yai Prabu Kedang lenggahi bawa leksana tegesipun netepi dhateng wewatekaning Nalendra Ngamarta. Ing netepi dhateng tetembungan Sama Beda Dana Denda. Liring mboten kenging bau kabine. Sapa sing salah nadyan kuwi kula warga nadyan kuwi Sentana dadi patrapi paukuman. Gandeng Petruk wis salah. Gandeng Petruk nalika dadi adipati ning Ngloji Tengara wis kleru gunakake bandaning negara lan bandaning kawula. Kudu dipatrapi aja nganti tumular karo sapa-sapa mengko dadi tiru karo para kawula. Petruk dikepiyekno wae kowe tetep nampa pidana. Sane ngoten kula nggih boten apa-apa. Kula wis ikhlas. Yo panjenengan kula lumpuh tenan dadi nek upama dipidana kula ya wis manut. Seksenono marang para kawula Petruk gandeng siraku isih Panakawan ingsun tetep nampa pidana nanging tetep nganggo wates-watesing kewajibaning Panakawan wiwit dina iki sira resik kraton Ngamarta suwene 5 warsa Petruk Gong, aku matur nuwun ya Le. Kowe sing nyekel aku, tur kowe sing iso ngelingke aku. Ora mbok cekel mesti aku malah saya ngombro-ombro kamurkanku. Kowe sing wajib ditiru kok, Gong. Rupamu elek, ning kowe iki wong jujur, kowe iki wong tetek karo kewajiban. Aku matur nuwun ya, Gong. Aku ditep bojoku, aku 5 tahun ora bali. Aku resik ning kraton Ngamarta dihukum sinuwun Prabu Puntadewa, Gong.
Bagong ya kene sira ngracut busana sing diparingake dening Koko Bundarawati. Kula leren wis dadi ketua pemuda. Ketua pemuda lho. Anu ketua Komite Pemberangusan Korupsi kula leren sinuwun. Ya arep dikaya ngapa Petro niku kakang kula. Petro kleru. Nek iso mbok kula nyuwun keringanan. Sengking 3 tahun 20 sasi mawon. Iki hukume 5 tahun. Oh, karo kelingan kancaku mbiyen. Saking 5 tahun diparing ana keringanan dipun lolosaken sinuwun. Petro luput. Ning Petro pun dada keluputan. Petro wis ngakoni keluputan, ya wis dikon ngresiki kraton sesasi mawon gak wangsul. Lah sesuk nek Petro boten wangsul terus nonton wayang Sliman Petro ora ono. Mengke kula ditakoke penonton streaming. Pripun? Lah yen Petro mbaleni marang kelakuane, Petro ampun dijatah dadi adipati. Pak Petro ki wong kere ngono nek kenggonan dit sithik wis sombonge ra umum-umum. Kemakine ra umum-umum pun Petro tetepke dadi tetepke piye? Ditetep Petro saene ditatapke truk mawon. Tatapke truk matamu kuwi kok ana masuk ditatapke. Ditetepke dadi ponokawan mawon. Kula sing nyuwunaken pangapunten sinuwun. Koko Bundarawati kados pundi? Ayi. Gandeng Bagong sampun labuh tumraping praja menawi Bagong nyuwunaken pangapunten kan Petro dipun maringi namung menawi Petro ngambali malih upami dipun patah dados adipati malih lan ngambali mantun tumindak ginakaken bondo negari Petro dipun patrapi nalika dipun dawuh pados minggat saking Ngamarta. Piye Petro pun kula mboten ajeng purun dados adipati malih pun dadi kawula malah kepenak. Pun enten mawon wis kula nabung ngalor kidul malah bahagia. Ketemu kanca-kanca madang ora bayar. Pun kepenak mawon mboten dadi adipati-adipatinan. Bagong, apa yang dadi panyuwunmu Pak turuti. Petruk mung tak dawuh supaya resik kraton sesasi. Sawise kuwi bali marang Karangka Dempel dadi ponokawan meneh pono. Aduh, matur nuwun ya. Matur nuwun. Padha. Syukur dole wis iso do. Gawe slamete dulurmu dhewe-dhewe. Ah, sial Petro ra isi do dukum. Kok kata-katamu ngene maksudmu piye? Anu aku walik kaya Tru. Aku ki bersyukur kowe ra iso sasdo dukum aku bersyukur. Mula desone iki rasa so aneh-aneh. Diparingi pangkat karo Ndara Pandhawa kuwi gunake kewajibane sing apik. Ora kok blereng karo bondo donya barang iso narik pajak pirang-pirang duite ketok tumpuk-tumpuk terus tak gunake sithik, tak gunake sithik. Suwe-suwe oke. Wong aja sok gunake mboko sithik, gunake loro ora konangan. Terus kok suwe gunake petang gendel ora konangan 5 gendel. Sateruse kaya ngono itu man kok, Tru. Oh ya. Kaya aku mbiyen. Oh ya wis tau ya. Wis ora. Anu cilik-cilik. Ora gedhe kaya kowe. Matur nuwun Joko. Aja baleni ya, Tru. Ora. Ora le jan. Aku sayang karo kowe. Kowe sing gedhe to. Ora pisan. Bareng disayang kok njaluk dhuwit. Aku karang sak ngono kuwi. Ya wis, sing wis ya wis muga-muga ora dibaleni meneh ya, Tru. Ora, Gong. Ngono kuwi apik malah. Yeah.
foto Mas karo foto wedang guyu lho Mas jalan Walah lamun Kang Win mang dijak. Hah? Lamun Kang Win mang dijak. Turu to paling mang mulai. jadi kesetrum mang bar kesetrum turu Kapan? yo kesetrum Malang. Alat daerah mobil. Iya toh, Bu. Iya adik iki satu-satu ki ya sudah loh. Sampeyan ki kuwi 10-10 lek malih kalau nyun malih ngono. Sampeyan anu to mau to apa pop mie apa? Soto mau soto. Pop mie rasa apa? Goreng. Goreng. Nek kene to suwene. Lewat gede. Orang ketemu mahku itu tanduk kuburan. Lah kata kau dalam di sini ada kita komel. Enaknya apa, Dek? Wis jenenge satu bakso. Gorengnya karek tinggal satu. Apa ya? Tilik-tilikan kok, apa jenenge tilik-tilikan sampean? Bagi. Mas arep dong, pop mie. Oh, tapi ini kita kali pakai anu, butuhkan kelinci.
Nangis wit. Astagfirullahaladzim, balik banget di Allah tolong. Astagfirullahaladzim. Ibu ngale? Kok merah? Apa dia? Apa? Lagu apa? Ini ngendi lho? Astagfirullah. Serat menjajah. Asmara kacau guys. Dure tulisannya asmara kacau. Saya kan ya aku ngomong lagi lewatnya kan malah. Aku dijauhin. Wah, di badan berjalani. Kan kita kuwi. Tapi aku kesana nyawaknya harus bayar. Tidak musik ya. Ganti ya. Aku jadi apa? Orang harus terkapat. Orang popo tangan aku itu wari malah beda. Rum sate lah. Ning rono ki yang jero oleh apa ora to, Mas? Iki lho wong-wongane kok ora tau enek. Cuma biasa. Cereal ya. Ale ngejak aku ke kawit bar dadi manten ka lho, Mbak. Teko saiki urung rono-rono jere. Apa? Alia. Nyala. Kali ngejak ali nyemayani Mas yang tugu ke ya cangkruk ning kene lho. Kawit bar manten anyar. Tekan saiki jere. Kulo Mas kuning. Lemon. Innova lah ini. Kok ngono anu sampune.
Mbak, sama yang mana? Adek, selera nih gini lara. Iya lo penggah ngene piye? Ngene lho, Dik. Dik salam. Ini lho piye lho, karo sendok iki lho. Ben penak, kan urung kalong, dadine ngene sing utuh. Ngene. Adem dengan ini. Kena angin. Enggak. Kena angin adem lho. Itu apa enggak? Ini lho. Nek mumang Dek. Ini lho, Dek. Sama nang ngincipin nek Mbak. Iya maksudnya? Syuting tak kayak astagfirullahaladzim, astagfirullah. Moto montor ngono? Aku mah koyo moto montor. Ora montor, tak foto. Enggak ada tukar nih. Sudah. Enggak ada gado-gado betah. Engkau dapat dapat itu, terus engkau dapat dapat kui. Engkau sing kalah mami. Engkau sing kalah mbak mami, engkau sing menang mami. Geng, adik mami. Bila urung anu yo cuma lho Mbak sampean urung menang, urung batu gunting kertas kok meler barang. Apa? Ora nek beton dadi. Enak. Sor ngendi lho? Oh, ning kok sor kono. Ebi. Ndang to batu gunting kertas nek kok. Tak batu gunting. Weng. Ayo. Ya sik aja man sampean wong sampean urung menang. Ya? Ricik banget.
Jebrit cek sak pole Aldi. Sampean menang tak tunggu lho. Yo dilalah yo Mas kaya Riko kan yo ora ketopo yo. Iya. Enggak pas. Ya, berarti iya nih. Jal aku. Rong enek motor. Ono kok. Sik ngenteni motor. Iya. Ini piro lho iki? Rong puluh. Rong puluh. Itu mending ya. Bu. Sampean ke lagu to? Ndak. Ya bu carane ndak ke lagu. Dilangi musiknya. Iya Bu. Ya anu, ya suarane di anu ndak anu sarane. Ben pura-pura kenal. Biyen iki nah. Hah? Biyen masih ning kono. Nah, dia nyanyi itu lagi. Oke, wes. Iya. Apa Mas? Biru wes udah. Halo. Halo. Neng Tugu, nyapa? Arisan paling? Dah, nyandi. Kok telepon?
Lah, piye katik ngono kuwi? Ya, dilamono. Lah. Lah wong mang wis bangah ngomongne ae to. Jajal. Elek sing arepe. Ora kenek to ngene kecepetan aku. Lagi ngeslip ngono. Ndak sip. Kurang jling. Oh, lek kok sempak bubar lek merono cah HP. Wong cilik ra kaya raja, lek wong cilik ra kaya raja. Aja dikirim nyambok. Lho kok foto gilianku kirim nyambok. Sopo lho? Gilian. Gak sopo semua to? Ben, kok foto maksudnya aja dipoto. Aku ya tau muda. Ya lek gue iki terbuka lho wisan ngono kuwi. Iya, memang terbuka. Kadang mau dipoto. Anu, pokok apa jenenge pacare iki ndak ayu. Tapi Elegan. Iya, sederhana ngono lho wajah iki ora malehi ngono. Anu cara Shogun Dilawan iki lho cara anu. Shogun Dilawan. Wajah iki ora ayu, tapi Kan ning kene nek tenan karo ning anu. Tungan ning kene. Yo. Kang Win malah mono tak jak. Iya ten malian. Dilulak-lulak ono tenan Mas. Tairun tanggapan. Lha kok apa mau ning kene? Ora. Lara turu. Wah, mangsul piye to kamu ini? Sesuk ijek libur ya kok. Besok kan Minggu. Udah tau Mbak Dela, sesuk kan Minggu tapi. Kenapa hari raya Idul Adha? Ndak lho, sudah selesai. Iki sik hari raya tapi wis ora mbelek. Iya, ini hari raya. Sik tapi jam 7. Iya iki salah. Ning di toiletnya ning di. Kurang ning kono mah. Iya enak mesti ning kene. Sing kae wis tutup. Sing kae lho wis tutup. Berarti kita tutup terakhir karo kamar. Ini untuk kena ya.
biasa sal. Anu iki wajahe barang sederhana to. Ayo debu. Iya, ketingkatkan gerak. Ayo toh. Sik To, lebih. Dik, sampean ki nyambut toh? Kok seneng kan nutumut barang kan ngomong. Balik. Jaya. Jaya, sing hati-hati. Mas pilihan loh. Repon mau pajero. Repot iki kok, Wak. Yola ning sor kono wae Yola. Ini tadi kene meneng sor kono. Sepedaan kuwi. Sepedaan, Mas. Lu nganggo helm kok. Oh iya. Nah, berarti berarti ya ndak. Gendang utaran iki. Paling yang ngono ya muga-muga ngono ta beli iki. Aja masuk. Yo, empuk. Yo, Aku iki pokoknya urip karo aku iki jelas mapan. Enak isane jelas. wis ra nyamar kurang. Gak nyamar kurang. Selagi bapak iki sing urip Masa entek lah. Masalah mantan. Astagfirullahaladzim. selagi Bapakku isik. papa apa ayah aku? Ayah. Ayahku sik urip gitu. Makan. Lagi ayahku pabrik sik oke.